Yo Mbak Riza sepote apa? Sisan aku tak kenton lelagon kanggo Ibu Darmiati sing sesuk September yo nanggap akar Mas Gading. Oh nggih. Yo apa? Anu karahinan senengane mawar kuning panjenengane Bu Darmiati iki senengane mawar kuning sisan dienggo nyepoti Mbak Riza kancane karo Mbak Apri Mimin. Monggo kanca-kanca pelok di. Yo. Sugeng dalu Mbak Riza. Nggih, sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Ninggo. Wah, taran ora sowan rene. Mau kancane wis do teko sampean rong teko-teko. Macet sajake meneng dalan ya. Mboten lagi meriang wau rada Iki kok do melu-melu Ini kok terus iyalah. Nggih, alhamdulillah Mbak Mimin. Ya asam lambung sampean. Mboten nggih meriang. Soalnya hampir setengah bulan ki hawane adem banget bediding lho, Mbak. Heeh. Jam 6 esuk ngono kuwi karo hawane cek adem merinding-merinding ngono kuwi. Nek ra ana sing menghangatkan ngono kuwi lah. Mbak Mimin saniki adem mboten? Nek sakniki pun mboten pates lha didobli Nek telu. adem arep mbok kapakake. Nggih, tak goleke kemul. Oh alah. Mbok jenengan dhewe mawon mboten tak golek. Alah. Wis Sukimin metu. Ayo Mbak Riza minangkani pamungkas saka Mbak Linda Singapura ninggal katresnan didawani ya Nak ya. Bawane apa? Bawane ya gaweanku dhewe. Kaya lali janjine kae sinden-sinden racak wis oke sik nganggo. Nek iki isih rada arang sing nganggo. Nggih, benjing dikerepi ben apal, Pak. Heeh, sesuk aku tak gawe meneh. Wingi Bu Apri wingi ya rung suwe kae ya Pak mbok kula didamelke bawa sing pas karo kahanane awak kula. Apa bawane mbuh lali aku. Pun dados dereng. Oh wis tak kirim kok ngene aku ki anggere semuni dadi ngono wis lali. Pun dadi.
Nek kok ora apal-apal. Pun ditokke dereng Mbak Apri. Ora iso kok ngetokke kok. Nek kancane. Dadak anggo bantuan to. Oke aku. Ayo Mas Lingga sing demung ben toto-toto ning sampun sumawis, sampun sumadya. Alon-alon militan das-das pokoke. Semangat lho Mas. Ojo semelang Mas Lingga sesuk tak bonusi cukup sampeyan mbek akaraku nomor rekening sesuk tak transfer aja semelang. Alhamdulillah. Ayo, Pak Getri piye nek bar Budi Bawa Leksana tenan ya. Lho aku menghargai le nyambut gawe kok ya. Ngono kuwi. Nggih. Ya, ayo no alon-alon bawane no. Neno neno. Netes lohku Mbak Abri mesakake. Lah piye? Mbak Oriza bawa leangop jembar banget. Sajake pancen yo kesel ngantuk tenan. Kok hawane koyo pengen ngokop ngono apa iki. Nggih ketesuk tekan bengi kok nggih Mbak Apri. Ayo awan bengi to. Gaweane sampean ki yo iya to Mbak Oriza ki yo. Pripun? Awan campur sari bengi wayangan lho. Nggih pangestunipun. Paringi Durung lanis. nek pas lo gandeng nang omah ki yo sambene dadi tani. Sore-sore wis melu lep karo Freddy kok. Nggih melu ngarit barang. Nggih nek prai nggih sok ngombor sapi barang. Nek esuk nika nggih sok ndiliki sapi makani kalih meres susu. Susune sapa? Susune sapi. Oh, sapi. Kok pikiranku traveling ning ndi Ya telaten lehmu meres. Nggih telaten wong gaweane. Ning ya nek bar wayangan ki ya mripate rada kelet nika lho. Kek sapi lanang kek kula peres susune. Ya ora ana sapi lanang ana susune. Kleru lemu meres mesti. Lah karang ngantuk Mbak bar wayangan ya maklum. Malah kleru meresi omahe. Mulane kok ora moh-moh. Heeh, ngono kuwi. Sapi kok ho. Mbak kowe nyoba dadi sapine lanang to lek. Dah. Aku ndak malah gumoh-gumoh. Ya. Kaya cakepane bawa leh ku gawe yo tak jumbuhke karo surasane saire lagune. Dadi ben ora ngowahi karo lagune. Seliramu Ben dirungokke Mbak Apri sesuk nek dienggo PY campur sari. Oh siap. Nggih. Kenging royalti mboten. Mboten. Uripku ki tak nggo sedekah kok. Sedekah kok raga. Aku tenan mang takon sing ngendhakku saben arep mayang mesti bingungi. Om, jaluki lakon godhonten ki piye, Om? Ayo sesuk tak gaweke naskah. Terus rokoke aku iso tuku rokok dhewe. lo tepuk tangan. Ah iya. Iya no. Citra nyelaki ing janji. Nah, kene iki lagune kaya pas nggon rap. Nano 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 nano. Nalikane ninggal aku neng ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Malah rina wengi tansah Neno. sun sule nadyan wis ninggal katresnan
nembang dijogeti karo Mbak Apri ya. Nggih, Mbak Mimin lenggah riyen. Mbak Mimin mesake ya rasah nyengko-nyengko ya wis piye sepuh ya. Lungguh. Ku ndak asam lambunge munggah. Kok asam lambung pripun to? Mbak Mimin ndek mimiku mboten asam lambung. Oh mboten to. Lah napa? Miskram nggih ini. Walah meskram. Metune jaran sakandong. Ngunjuk anget-anget riyen Mbak Mimin. Piye jenang? Ora moh. Idoni Pak. Ora cek Mbah Waluya. Ayo, Dik Arep Riza. idu kok idoni ae kobong. Ayo Mas Lingga. Yo, piak. Ayo, jaiponge dugake mason.
suwun rina lan wengi muga-muga Gusti bisa kumpul kaya duwe kuning Ayo Mbak iki saka Mbak Lindanya iki hake panjenengan. Matur nuwun. Muga berkah ya saking Mbak Linda. Berkah barokah. Ya, wis. Piye Mbak Mimin bareng si Mas Lingga ngundang rak ya tetep semangat to Mas Lingga. Tetep semangat nggih. Nyolong petek ya banter kepane. Dinggo joget Dek Apri ya giras. Ketok wis templek ngono ya. Heeh wis. Plek ngono lho. Wis etuk wis templek lho ra templek lho. Templek maksudnya wis berchemistry. Wis nyawiji. Wis nyawiji. Dadi aku karo Mas Lingga ki kompak. Kompak. Lho. Tangani Mas Lingga ning ndi ngono ki wis mudeng bokong martok golke ning ndi ngono ki kaya wis ketutke. Monggo kae jarang ngendang, jarang banget. Ning bareng gelem ngendang tepakane ya elok ngono. Bokongmu kaya nang mripate ngono lho, Bri dadi iso. Bokong kok ning mripate. Bokong ana mripate ki wudun. Kuwi wudun. Senengane. Wah, luar biasa, matur nuwun Mas Lingga. Terus wonten request malih mangke ben kersane dikancani Mbak April Wibowo diwacake. Nggih. Sugeng dalu kidalang nyuwun langgam setya tuhu kagem sedaya warga dusun Sedayu muga-muga warga Sedayu pinaringan kabagas warasan sedayanipun. Amin. Saka sapa? Saka panjenengane Mas Sunarto iki ya klebu salah sawijining panitia kepareng nyawer 200.000. Panitia menika kersa nyawer luar biasa. Dek wis mbayar jek nyawer ya. Iya, kek lumayan ya sesuk iso nggo suntik kabeh. Kok suntik kabeh. Nyepaki jaran. Pak jaran lho. Lancar rezekine Mas Sunarto wong piyambake iki usaha nggon aluminium. Niki wae sing mbek aku lho nggih Mas Narto. Mbak Mimi nek pun caket mengke anu nggih kabar-kabar. Ngasta mobil napa? Kula ra mudeng nek wernane ireng kalih putih aku ngono. Kan plat nomor aku ya ora apa tekku kaya apa ra mudeng. Mosok teke dhewe ora apa. Mboten kemutan kok kula. Niku utange lali kok jane plat nomor. Ya, sapa sing pareng nyelirani? Padha-padha kaya Mbak Mimin karo Apri iki rak Piyai Klaten. Nggih. Tak jubuke sing saka Piyai Klaten. Klaten. Sapa? Mbak Ani. Mbak Ani Dianawati. Mbak Ani Dianawati. Sepati apa cauk ditak sing pelok Mas, monggo Mas. Padha-padha Piyai Klaten wis kono bendo jagongan dhewe. Dalu Mbak Ani. Wilujeng dalu. Niki nek teng Klaten mboten kersa jumeneng lho. Lah mosok to? Anek melu aku jumeneng terus ki?
Wah. Ayo maksud iki menyesuaikan karo kanca-kancane. Nggih, menika Mbak Ani rak garwa dalang kondang wonten Klaten. Alah apa ta? Aslinipun saking Blitar. Saking Talun Blitar. Nah, iki padha ayune menik-menik gur galak kene sithik. Mosok galak to, Lek? Galak. Ora ya. Nek karo bojone tok nek karo liyane lilih. Karo aku halus kok. Halo. Apane basane ngono lho. Ayo nek karo aku ngajeni tenan Lanjen wong ya kalih sing sepuh kok ya tetep. Lah iya. Aku ya ngumur lho sinden-sinden ki nek karo Pak Geter kok iso luluh ngono lho. Lah ya kok kaya pitik daya kutuk ngono ya. Lah iya. Karo Lha ora mergo kuwi mergane ya pancen ya ngurmati nek aku dianggap senior mergo aku ya luwih tuwa. Aku dhewe ya ngurmati kaya Bu Prastiwi kae rak sak Mbak Yuku to aku nek ketemu Bu Prastiwi ya tangane ya tak cium. Mergo yai sepuh. Berarti jenengan ki barate anggur nggih. Kok anggur? Orang tua. Ayo. Padake AO aku. Arep mbok ombe apa? Oh. Diwangi. Aku kok apa jenenge AO. Apa? Ya ora lepel. Ora Lah apa levelmu? Lepelku ki ciu. Ora ya. Saya gawat. Apri ora ger jambu kluthuk. Gedang kok jambu. Ayo dibawani. Ya Bu, dibawani karo Mbak Apri. Menapa menikah? Pripun? Setia tuh. Ya. Neno. Pamintaku nimasita Ya, sak larik meneh gek diselani Mbak Apri. Mbak Mimin ya tata-tata ben. Kula ki persiapan wong sing bakoni niku kula. Oh iya, sing ngawaki kok ya. Loroe jek sempet umuk jane waras. Umuk wis dienggo lara kok. Lah nggih. Lara wis dienggo umuk kok. Wis sing bakoi lho. Bakoni. Iya, wong kowe gembel dongkrak dadi ya bako. tansah rerun tungan Ing sarina sawah ngene datan gingging serembet lamun hadah caketing hati Piyai telu suarane karaktere beda-beda. Benten-benten. Nek Mbak Ani cara wayang alus, suarane Alus. kaya Sembadra. Sembadra. Nek Menawi Mbak kula Apri kaya Banowati, Banowati. nyente-nyente. Kaya Coba Banowati. saiki Cente-cente. sing Mimin kaya ngapa karaktere? Mbak Ani ke Sembadra Heeh. halus, Mbak Apri kaya Banowati, kenes geleman. Lah nek geleman. heeh. Ayo kowe. Ah mesti kaya anu buta terong. Kanca-kanca nyuwun tindinganipun. Ngapunten sindene ra dibudhek dadi. Yen cedhak tansah mulan. Lho iki piye to bar swara wedok kok tiba-tiba dadi swara lanang. Ki telakmu kok muntir ah, Lek. Ora kuat. Walah mbok diselehke. Sida asih Tangane. Kene to kuwi? Nek nyuwara rak tangane ngene. Iya. Mergane nek nyuwara medhit ki tolene rewel. Dadi
Dadi engko didemeki. Wis ora rewel tak sapeh bola-bali kok. Slenthikin ae nek ngeyel. Sesuk aja melu ya ning omah ae. Repot-repoti ngono kuwi. Ganggu. Barang ra mringsro ra fungsi. Mbak, nek fungsi ngono, fungsi gak gorono-rono. Mbak anu dicopot didol ning Malioboro kono. Nggo gantungan kunci. Ya, kembali nang ngene nyanyi ayo. Mbak Ani. Yen cedhak tansah mulat. Sing kubawa ora kanggo baleni, menyakitkan. Lah piye? Lah niku pun kula bawani kok dibaleni Mbak Ani ketoke ora kanggo nyepenekke banget. Aku kan wis omong to ben rata ngono lho. Iki mau Mbak Ani wis kaya Sembadra, heeh, terus Mbak Apri wis kaya Banowati. Kula kaya Buli Srawa ngoten. Mbak Amin, Mbak Mimin kaya Citraksa. Citraksa, Citraksi. Situase Lempar nang ngene Mbak Apri. Pindah mimi lan mintuna hayo bareng nimas ana tepi. Lah piye ta cengkoke dhewe-dhewe kan. Ya desahe pisan pindho nek kekoren malah kaya omber, malah kaya banjir cengkok. Ana tepi wajib. Ayo padha-padha profesine, heeh. Mbak Apri wis nganggo desahan, heeh. Coba sing ngegongke Mbak Mimin iso mendesah ora? Sida. Malah kaya sing nyerak yayu mau. Lho, jenenge gregele mau ya beda-beda. Ana nek sing anu cedhaki bojo ana sing jerit. Ana sing mung kloget-kloget. Nek kula ki ya beda. Aku nek aja ngantek tombo teparo aja ngantek krungu. Barang endi barang sing diser, endi sing barang wadi sing cuman kita berdua menika kudu dipilah. Ora di ranah pribadi diceritake kono-kono wirange bojo critakake kono-kono. Aku membengi karo bojoku ping 5 diceritake tanggane. Wonge papak ra padha ngono kuwi. Ranah pribadi kok kon mendesah-desah. Wujudku kaya ngene ning nek tekon kuwi aja mutuk ora bosok kaya Apri. Nek ra Papa kok aku tak kepruk lho kowe. Lah karaktermu wis ketok kok. Nek iki BBI wonge. Ya men, penting enom. So ya bakal tuwa rung karwan sak umuranku kowe sok ngono-ngono aku. Wece ya aku. Medeni lho kowe saya suwe medeni Lah lho. mulane kowe dongamu mbak aku sing apik kowe tak dongake panjang umur, sehat, bagas waras ngancani aku sok nek tuwa ngopeni aku. Gah. Sik waras angelmu kok ngono kok kon ngopeni. Angelmu pitung wong kok dadak. Ya ora gelem ya wis kok jenenge ora ya cara sing ngurusi kok ya. Yan ya gelem ngopeni Mbak Imin. Rasudi. Apa aku letek ing mengse tak amar penggirong karo penyiter kene semalah aman tertib. Monggo ku ya tanggane kok muni rasudi. Lah ya kok. Lah karo tangga ya ora rukun kok lek men ki. Lah rukun piye kon nglurui tanggane kuburan kok kon nglurui. Ditutup. Lah wis. Sida. Urung ae sing ditunggu-tunggu le mendesah mau teh. Ayo mendesah meneh. Si itu asik. Wis ra kuat Pak. Ayo malah kaya kirek kepidak tenan iki. Ayo tindakke Mbak Ani mawon. Ya Mbak Ani. Ayo Bani. Monggo Bu Ani. Asep langgame didum yoan. Yo ayo Mbak Ani. Aku kang satya satu
Ayo Mas Gading toto-toto nyerak rene engko terus garapi Bu Prastiwi. Nah. Ayo. Gilirane sapa rasah iren? Mbah Imin. Andika pangayomanku lair batinku wis nyata mung sajae andika mune kurang rena Sembah nuwun sedaya panitia lah rencang-rencang kopen tenan. Pripun ta? Pun medal unjukan melih. Wah, elok tenan luar biasa. Sembah nuwun. Kok dipersudi tenan kok Ces kopen. Nah iya, nek kula nyuwun anu mawon nggih, Pak. Nyuwun teh pahitan mawon. Nggih, Gulane dipun dhewekke 10 kilo. Terus tok go mulih ngono maksude. Nggo nyumbang. wong gremes. Mugi entuk berkahing widi handi kamung tansah lipat banyu setia tansah anglam lami. Ya, matur nuwun Mbak Ani. Bu Ani. Heeh, iki ana titipan saka Mas Sunarto 200.000. Heeh. Sampeyan 100, aku 100. Ya Tapi 200. yo kancane iki akeh yo salung dienggo kancane. Terus sampean rasah cetakne dhewe ya. Ya. Nyo. Lah kok 100? Ayo kancane kan pirang-pirang dienggo kancane. Matur nuwun. Dalang kok angger karo sindalok gematine ramah. Karo aku kok ra gemati ya, Ces. Lah kowe rasa digunakake kok ora digemateni no. Ayo Mas Gading munggah kene karo Gojek karo Bu Prastiwi Ayo, karo Le, ayo, Le. Mbak Mimin, Mbak Apri. Ben Yupras mengko ngliwung. Engko Ini le Gading. iki tak sediani neng kene sawirane sih arep nehke Bu Prastiwi apa ora sak karepmu wong sampean sing murba nek wis dadi dalang iki sing murba sampean. Ayo Yu Prastiwi jumeneng bareng karo Mas Gading rene cepote nganggo bal-balan Mas. Monggo Mas. Tek trek tek dutek. Drame rong. Yo, tak bukani saka aku. Tek trek tek dutek.
Sugeng dalu Bu Prastiwi. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Sehat nggih Mbak Mimin. Pangestunipun donga panjenengan kula paringi sehat, saged kumpul kanca-kanca. Nek ati seneng nika obat, nggih to. Apa meneh nek asam lambung ki pikiran sithik mesti munggah. Nek ketemu kanca sing nyenengke, nglipur ati, ngoten kok dadi lan sehatipun pulihipun. Amin, nggih mugi-mugi sehat seterusnya. Amin. Kula nangis sik krungu kabar jenengan sakit. Soale kula ngesir pas anu malah pas jajasan. Nggih, nek pas mboten. Nggih, sugeng dalu Mbak Apri. Wong tuwa-tuwa ki nek jagongan lucu ya, Mas. Lho nek wong tuwa-tuwa ki mikire ora babakan kadonya nek piye sehat apa ora, nggih to. Piye rukun ayem apa ora, ya ngono kuwi to. Ora nafsu sing dipikirke. Mboten. Wis menep. Dipikirke. Wis ra neko-neko. Ora neko-neko. Nek sing nom-nom ku geradakan mon sing dipikir gur babakan duniawi nek kados kula penyen wis nyelehke babakan sira penting-penting menepke rasa. Leres Mbak Mimin. Iso ngono ki saploke lara kok. Nggih iki ora nek. Ya wong lho, mula ki wong diajar kahanan nggih to. Paribasan anu pitike di paribasan ning omah pitike dicolong tanggane. Piye carane diati-ati. Paribasan kok anakku ra munggah sekolah. Piye carane le nyinaoni lho. Awakku sih iki paringi lara. Piye carane le manajemen waktu, kapan waktu istirahat, kapan kudu dahar, kapan kudu prihatinke, kapan kudu poso ngono kuwi. Mbak Mimin wis menep tenan. Buktine napa, Bu? Ha, kuwi ngendikane wis kaya ngono. Wis kaya ngono wis. Nggih, berarti wis menep. Ora kaya kula. Nek kula rung menep terus terang. Malah jujur niku lho. Iki kudu jujur kabeh iki. Sugeng dalu Mbak Limbo, Mak Cangi. Nggih, sugeng dalu. Bunda sik ndi ya? Aku. Niki Mbak Mimin. Oke, Bunda Mimin. Lah. Sapa ya sing Tante. Ya, tante. Ya, aku ki mbok cilik. Yang aku Uti. Sing tengah ki Mbak. Mbak malah lho. Mbak. Mbak lah Mbak lho, Cek. Mbak aku. Mbak. Mbak apa? Mbak apa? Mbak kok Mbak? Wah, mbok yo coba tuwa Ya wis, Mbak. Oh. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Prastiwi. Nggih, sugeng dalu. Ketok enom e. Ketok enom. Nah, ya jamuku ya tenanan kok, Le. Nek sing ngematke karo mendem. Walah. Ketok enom. Nek biasa lawaran ketok piye aku? Wis entung ngono kae lho. Mbrono lho karo wong tuwa kok kaya Ya wis ben rapopo. Gagrak lawas banget. Kuwi pancen nek karo aku ngenyek nang ya wis ben. Kok ngrangkul-ngrangkul ki ngopo? Kok dhuwur banget to? Lah kok nyek kok armi iki lho jenengan iki. Kok malah armi ora. Wong isine gur kanibu kok dimik. Kangen banget lho karo Bu Prastiwi. Yo kangen. Angger panggih Bu Prastiwi iki rasane kaya dimong ngono lho Lek rasane iki. Kaya mbokku dhewe ngono lho. Nek gawar niki awar wah mulang sarak. kayane kok musuhan. Lah. Ji keparengipun. Didhawuhi napa Mas Gading? Nggih, biasa. Apa? Bong-bong menyan. Walah. Sinden ki kana abang-abang menyan. Padake juru kunci. Kaya juru kunci ki wae. Nggih, nembang. Nggih. Lagunipun Lewung. Laiweng. Lewung. Laiweng. Wis kangen karo jogetane Mbak Prastiwi. Siap. Dinom rapopo. Akeh sing ngendangke nek ngundang aku nduk. Ayo. Oh. Ning ya wis ben. Sing luwih nom neh. Nduk, ning ndi ndak nduk. Ndak nduk ndase. Ya kudune senior ya dipilah nggih. Kok terus nesu ku lho. Nek ning ngarepe wong nduk niku nek nganu ngunekke tuwa. Larani ati to kuwi. Nggih mboten lho jenengan ki diketok-ketokke tenggen umum nek jenengan kita sik enom dinduk-nduk ngoten lho. Ning kok nganu nek wis ngenyek ngono tuwa-tuwa. Lho ati ra tulus nggih nek nok ya nok terus nggih. Lah anu Pak Santoso nek ngundang kula niku wok ngoten niku. Wok ning diwok ngoten. Mongko ora duwe kok. Kudune. Ayo. Kudune sing tak undang wok ki aku. Wong aku arep kisut sing duwe. Bu Prasi kok digaeke dalan. Malah maksudnya kulite, Mbak. Lah nggih, jak dhe kulit lho. Jangan salah ora balung. Aku ora melu-melu. Ora mau balung tok ning ana kulite nggih to. Kok salah.
Ya Allah. Balung ta darane tengkorak kan ana kulite nggih Bu. Lah bener kok. Pikirane penyanyi ku sing do mikir tekan ngendi-endi. Keriput. Aku malah dosa rumangsa gaweke dalan. Didudut katut. Weh, lah malah ngajari elek. Ya sok katut barang ya, Pak ya. Stop. Aduh. Apa? Gedek-gedek. Monggo Mbak Apri. Nggih Bu Kisut. Bu Kisut. Bu Pras. Liwong, pamundutanipun. Bawan apa mboten? Menika. Mboten. Langsung nggih. Langsung mawon. Nggih, mangga yuk. Dados. Dadi liwong atiku. Siap joget nggih Bu? Siap. Ampun bingungke kula. Piye? Sing Nut Wirama ngoten lho. Oh, nggih. Kaya ngeten nggih ngeten kok mbagongi ngene. Lah wong tuwa ku ya serangi Rama. Kok kudu sak anglehe sak pawehe. Lah, dono meneh. Ora kudu. Asik ya. Godhok ati rinten siang dalu kinar bangku siwaraga mundur-mundur kompete sing aku Yo. ler nguyai segara ya tak bisa luluh hatimu. Yo elak, Bu Pras. Elok tenan. Lho. Ora ngerti kok kowe le. Tenan energik. Lho, kowe ora ngerti kok Le. Bu Prastiwi rumiyin kan anu penyanyi purawisata. Lho, kowe rung lahir zaman semono. Lho. Munggah Yang salon pemain ngene. balet tok. Kok pemain balet. Sikilku munggah salon. Biyen. Heeh. Gek kathokku semene le. Ya saka ngisor ana sing nyogok. Nganggo cuthik ning aku ora apa-apa. Seneng, Bu. Nggih malah seneng. Mangga, Bu. Monggo. Yuk. Sabtu pandhitaku. Hanya Yogi Gusti Milani rasaku bakal ginawa mati. Sampun. Nggih, matur Nuwun, Bu Pras. Wis iki ngene wae. Ora ana apa-apa kono. Ono iki. Ya kene, gorene. Lho. Lha piye meneh? Lah nggih. Wah. Monggo, Mbak. Nggih, matur nuwun Mas Gading. Alah, Nggih, sami-sami. bocah kok baguse kaya Oh, ngono. alah. Gelem ngekeki dhuwit. Ajeng ngene apa, Bu? Napa? Ajeng ngene apa? Nggih tuku intek. Tuku apa? Ora. Mboten. Nggih tumbas nggih, atek niku nggih nyuci niku le titik. Nggih, bener. Nggih.
Nggih, liwung sampun. Liwung sampun Dik Gading. Sampun niki. Nggih. Lek, Ben rata niki Nggih. tesih setunggal melih. Nggih. sinten ingkang kapiji? Sedanten? Nggih mboten. Mboten. Bu Neti, Bu Wahyu. Kan Bu Wahyu. Oke, mangga. Duo anteng kok iki, Lek. Sepati? Wis poti. Monggo Bu Guru, ya Allah Mbak Wahyu iki. Yuk. Kaya wong bingung Mempeng. Sugeng dalu Bu Neti, Bu Wahyu. Dalu. Dewi napa niki? Pripun Mas? Iki halus-halus lho Pri, Lah garapane iya. aja Elek. anu lho. Ya ini kok Pak Polisi rawuh ki par nggaruk dhewe ya, Lek. Ya ora, Pak Polisi iki ya survei lokasi. Par nggaruk banci. Ya ora, tugase ra mung garuk awake dhewe nentremke keadaan. Aku trauma. Nek kondusif ya ora apa-apa, jenenge apa nek seni tradisi. Iya. Seni tradisi itu cuman sing anu nek sak ngertiku lho. Ngene iki paribasan apa nduk pemberitahuan. Oh, mendatangkan banyak massa dadi tetep ditenggani wong iki jati diri bangsa dhewe mesti diopeni lho, mesti direksa lho, dijaga. Kok nggaruk. Kok pikiranmu sempit. Lah dhisik kan kowe ya tau ngantek menek ning wit pelem dhisik kowe. Metuwa bengi nek ra kowe nalisir angger-angger ya ora bakal dicekel. Wong misale bakul ning pasar mangkatmu jam 1 bengi, jam 6 esuk wis mulih. Paribasan kowe kerja malam mlebu jam 10, jam 3 agek mulih ya ora apa-apa. Nek kowe nalisir niratmu elek. Ora kok, Lek. Piring tidak pidana ringan tetek-tetek. Wis ora, aku wis ra tetek. Ya, syukur. Saiki ning kena angin malam ki ya ora sehat. Ora sehat. Saiki aku online kok, Lek. Trene pancen Oh, akeh lah, ya. kuwi kok. Malah Laris mulang sama. malah mulang sarak ora terdeteksi. Mesake. Nggih. Lagunipun menapa Wong Ayu? Bu Neti kali Bu Wahyu kersanipun lagu napa? Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Kalian jenengan ya, Mbak. Terminal Madiun Ning terminal Madiun Ngawi. Wine nang ndi? Wine nang ndi? Mangga ral ngangge ral. Kak. Yen aku kangen karo sliramu. Asik. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak alos-alos. Gila nih Pri malah mungkuk-mungkuk ora sida nafsu Iya, malah tapi piye kok mungkuk-mungkuk. kleru lho aku ki. Tak alos-alos. Fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Warga Laras. Yo. Ayo yo. Bersama warga Laras. Dalam channel live streaming. Terminal Madiun Ngawi.
Sedayu sedaya kemawon sugeng midhangetaken dalang channel streaming. Aduh dong. Terminal madiun ngawi kenanganku ora bakal aku ngelake yen aku duwe pacar anake tak ukiran bakul bacal ana ning pinggir perapatan. Terminal madiun ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaweti semono duwe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Mario. Yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu ning dompetku. Apa kowe rasa kabaten saben dina ora bakal ilang bangun ning atiku. Apa kowe rasa kabaten saben dina ora bakal ilang bangun ning atiku. Sembah nuwun. Mbak Neti, Mbak Wahyu. Sembah nuwun Dik Gading. Niki enten sawerane, Bu. Bu. Oh nggih, nggih. Kok nek mboten purun kula sak. Absen rumiyin. Purun, no. Ah nggih. Maju. Nggih no dipendet no lah. Niki, amit. Nggih. Nyuwun, Pak. Oh, lah niki Mary nggih. Matur nuwun nggih, Mas. Nggih, sami-sami. Iki samplopan mbok isine pira ora ngerti. Oke, matur nuwun. Sami-sami. Selak ijo Mas, selak ijo. Selak ijo. Iki pokoknya nek rung ditekan omah rung dibuka lho, Jas. Masak ta? Heeh, ngono iki nek rung ndak saru. Lah ngapa ora oleh dibuka? Aja. Zong. Cepet ditileki. Zong to. Nya, PN kabeh wis nggo kowe. Kabeh ya. Iya. Ora ngersula lho. Ora ngersula. Samplope kena nggo nyumbang sesuk. Sembah nuwun Dik Gading. Matur. Warga Dukuh Sedayu, Nggih. Argosari Sedayu, sedaya panitia, kula lan rayi kula ya mung timun wungkuk jaga imbuh ngrencangi Pak Geter kalian Dik Gading. Saestu sak sampunipun ngadani Ajitara Merti dusun menika sedaya paringan lancar samukawesipun, dijauhkan dari orang jahat, didekatkan dari orang-orang baik, didekatkan, dimudahkan urusannya.